Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gantikan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nadam sing inggil apa Rabbit nih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbit tasabbat ati khumsa maghanimin hatta yufarriqu al-imam wal hakim. Rabbit pertahanno sira, pertahankanlah. Tasabat tetepo sira, tetepo ki aja mundur. Adi ngelaksanakno sira humusa maghanimin ing seperlimane jarahan rampasan perang. Hatta yufarriqahu sehingga mutusake, asline makna asale mecah-mecah nih. Ya mutusake hu ing humus sapa al-imamu pemimpin al-hakim kang bijaksana. Zakaros nutur sapa an-nazimu fi hadzal bait ing dalam ikilah bait salasa sumpin telu cabang. Faqala ala nadmi ma sabaqa, faqala nuli ngendika sapa nadim ala nadmi ma ing atase susunane bait sabaqa kang wis kelewat apa bait. Wa syubatu as-sabi'ata wal 'ashrun utai makalah kang kaping 17 iku al-murabatu wa hiya mulazamatul mahalli. Murabatoh iku mempertahankan garis kekuasaan. Cara ning Indonesia iku ana garis perbatasan antar negara. Iku dalam Islam iku wajib dipertahankan. Makanya Indonesia itu termasuk di dalamnya warganya akeh sing muslim, maka wajib untuk mempertahankan garis ini ngono ki jenenge garis apa ya? Garis demarkasi. Garis demarkasi itu garis kekuasaan. Nah, diaplikasikan zaman biyen. Zaman biyen iku wis ana wilayah sing iki wae wong kafir, sing iki wae wong Islam. Wajib dipertahankan dengan harta dan nyawa. Itu jenenge jihad. Bismillahirrahmanirrahim. Al-murabatoh utai murabatoh wa ya hale utai murabatoh iku mulazamatul mahali jaga tempat alladzi bainal muslimina kang antarane wong muslim wal kufari lan wong kafir wal kufari lan pira-pira wong kafir li harasatil muslimina krana jaga wong muslim. Walau ittakhaduhu senajan ngambil hu ing mahal watonan ing tempat tinggal. Jadi zaman biyen ya Islam itu aslinya orang jajah, beda karo penjajah. Salah satu ciri bahwa Islam bukan penjajah itu orang kaya zaman Londo misalnya sing neng Indonesia ya. Kadang-kadang ono wong beranggapan Islam iku keras mergo menafsirkan penyebarannya Islam itu dengan perang. Kadang ono sing seperti itu. Tapi dalam peperangan itu kan konteksnya tidak menyerbu orang yang pasif. Beda karo Londo misalnya neng Indonesia itu jelas di situ jajahi ketok dengan kekerasan. Karena di tempatnya berpijak Belanda kan memperbudak. Beda dengan Islam.
Ciri utamanya satu, Belanda itu selalu menghancurkan bukti kejayaane wong sing dijajah. Itu dihancurkan, beda dengan Islam. Kerajaan Majapahit, kerajaan Singosari, kerajaan Sriwijaya itu diluluh lantakan, dibruki simbol kejayaane. Nah, yang Islam enggak. Di Spanyol itu buktinya masih ada. Tidak pernah dihancurkan. Kalaupun mau sebenarnya Islam kan bisa waktu itu karena dalam kekuasaannya. Tapi tidak seperti itu. Karena bangunan atau bentuk fisiknya itu bukanlah suatu kejahatan. Itu hanyalah simbol peradaban bahwa wong itu pernah mengalami sebuah peradaban. Artinya wong itu mengalami peningkatan pemikiran. Karena ono bangunan niku wong kan iso diteliti kan tahap-tahapane. Biyen ra ono dadi ono bangunan koyok ngene, akhirnya ono watu iso disusun, ono wojo dan yang lain-lain. Maka Islam menghormati itu, budaya itu dihormati. Ora koyok penjajah-penjajah. Maka ketika ono pendapat bahwa Islam itu disebarkan dengan cara menjajah, ya ora. Apalagi Islam selalu mengawali suatu daerah, suatu pimpinan itu dengan jalan diskusi dulu. Dengan jalan apa jenenge musyawarah, dikirimi surat sih. Nek sing misalnya dikirimi surat menolak dengan biasa saja ora dikapak-kapake karo Islam. Lah sing marake adanya pertempuran ketika Nabi Muhammad berkirim surat, utusannya itu kan dipateni, bahkan disiksa. Maka itulah sebuah penghinaan. Artinya orang kafir yang semacam itu adalah kafir yang memerangi dan wajib diperangi. Tapi nek sing kafir biasa wae ora apa-apa, pemeneh kaitane uripe cedak, tetanggan, dodol ya ora masalah. Karena mereka tidak memerangi. Bahkan biyen pas di Cordoba di Spanyol itu kan Islam di situ ada, wong non muslim kan juga ada. Hidup ya berdampingan. Hanya yang membedakan mungkin mirip-mirip dengan Malaysia zaman saiki mungkin. Jadi antara wong Islam karo wong non muslim itu pajak penghasilannya beda. Cara wong muslim itu 2,5% seukur pajak, seukur apa zakat. Tapi nek non muslim lebih dari itu. Bahkan mungkin meh separuh. Sing urip neng Malaysia itu non muslimnya seperti itu. Kaya pas zaman biyen pas urip neng Cordoba. Sing orang muslim itu wajib membayar apa sesuatu, ya pajak lah gampangannya, tapi dilindungi karena dalam suatu kedaulatan Islam di situ mesti warganya orang Islam. Iku murabatoh, itu garis pertahanan, garis kekuasaan itu wajib dipertahankan dengan harta dan nyawa. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ribatu yaumin fi sabilillah khairum minad dunya wa ma 'alaiha. Ribatu yaumin, mempertahankan garis kekuasaan suatu hari fisabilillahi karena Allah iku khairun luweh bagus minat dunia katimbang dunia wa malan apa saja alaiha kang ada dalam dunia. Jadi ada suatu masa nantinya bahwa mempertahankan garis kekuasaan itu akan dihukumi lebih baik daripada dunia dan isinya. Suatu saat itu maksudnya ini. Kadang wong iku ya ngaku Islam itu banyak. Tapi kebanyakan dari ya mungkin termasuk awake dhewe ya iso wae. Itu termasuk dalam golongan sing munafik. Munafik itu salah satu gampangane cirine kan apa yang diucapkan kan tidak sesuai dengan kenyataan. Ngaku Islam nenggon lisane tapi tidak pernah melaksanakan syariat Islam, itu munafik jenenge. Tapi mungkin ya aku nek arep muni kafir ngono iki saiki iki ya angel ya. Kafir itu kan istilah yang hanya dimiliki oleh wong-wong Islam ya. Tapi kadang dimaknai wong-wong muslim, wong non muslim sehingga kan pemaknaannya jadi keliru. Kafir itu sing duwe istilah itu hanya orang Islam tok jane. Karena untuk menyebut non muslim ya jenenge ora apa-apa kafir. Intine ning ngono kuwi. Tapi tak kandhake bola-bali istilah kafir itu kan tidak se-ekstrim yang ada dalam bayangan kita. Kafir wah kayak udah menungso. Kadang ngantek seperti itu lah pemaknaannya. Padahal kafir itu ya seseorang yang menutup diri dari sebuah kebenaran ngono kuwi tok intine lah.
Bahkan termasuk kowe tak kandhake wong Islam diri sendiri kuwi ana sing kafir. Karena menutup diri dari rezeki ini Gusti Allah ya. Putus asa itu kan termasuk orang kafir, termasuk kafir. Wala tayasu min rauhillahi wa may yasu min rauhi illa qaumul kafirin. Aja do seneng putus asa dari rahmati Allah. Gusti Allah itu bakal mewujudkan segala sesuatu yang dianggap tidak mungkin oleh manusia. Dan manusia yang menganggap bahwa Allah mungkin saja tidak dapat melakukan sesuatu yang tidak mungkin itu sudah termasuk kafir. Ora mungkin yang ini Gusti Allah kok ujuk-ujuk ngekei aku di 3 triliun, ora mungkin. Itu termasuk kafir. Maka istilah kafir itu jadi biasa wae ngono lho. Cuman saiki diukur dimaknai dengan makna sing mengerikan. Dan suatu hari zaman biyen itu kan mungkin ono kelompok sing kafir iki akan jelas-jelas menunjukkan jati dirinya mungkin suatu saat nanti ketika zaman itu wis akhir. Dan IDW akan tahu lah bahwa batas itu sangat penting banget untuk menjaga kekuasaan kita dari wong-wong sing kafir. Sok sing wis wani tenan untuk menunjukkan jati dirinya untuk meruntuhkan Islam. Sok wis ono. Maka aku kadang yakin ya, kadang iki tidak berdasar, tapi kadang yakin kewajiban jihad sing koyo zaman biyen itu bakal ono meneh. Nah saiki kan jihad iku kan jihad bin nafs ya saiki zaman saiki. Mengakang hawa nafsu intinya takwa iku ki sing paling utama. Tapi koyo-koyo ki dalam batinku itu suatu saat nanti iku akan ada kewajiban jihad seperti zamannya Kanjeng Nabi lagi. Ketika wong-wong itu kelompok-kelompok tertentu sudah memiliki keberanian untuk menampakkan diri. Apalagi kalau dalam secara garis besar di dunia ini kan ono Muslim, Nasrani, Yahudi itu masih ada, itu jelas. Nek cara nenggon hadis fitan di akhir zaman, itu suatu saat wong Muslim karo wong Nasrani itu akan bekerja sama untuk mengalahkan Yahudi yang dipimpin oleh Dajjal. Kemudian menang. Wong Muslim dan Nasrani ini akan menang. Kemudian karena ini masih berbeda pemikiran, kemenangan itu tidak akan bisa disatukan. Pasti akan ada satu kelompok yang mengklaim yang menang itu siapa loh sebenarnya, Muslim atau Nasrani. Mungkin ada satu orang dalam ceritanya, ada satu orang dari Nasrani yang mengaku ini era orang Nasrani aslinya bakal menang. Sing Islam panas, karena dulu berjuang sama-sama, kok dia beraninya berkata seperti itu. Akhirnya bertarung lagi, kemudian disusullah turunnya Nabi Isa. Wis mengkonfirmasi atau apa jenenge? Yang genahake lah, kowe iki salah asline kowe iki Nasrani, manut Islam. Kronologi ini seperti itu. Maka kewajiban sing kaya-kaya dalam bayangan itu jihad, perang sing kaya biyen bakal ana meneh ning mbah terjadi ning kapan. Maka saat itulah yang namanya mempertahankan garis kekuasaan, garis demarkasi itu akan lebih baik daripada dunia dan seisinya. Artinya kewajiban jihad yang secara fisik itu akan ada lagi. Prediksi tapi tidak. Saya tidak mendasarkan pada sesuatu nih kok enak nenggon cerita nih urutan hadis fitan. Hadis fitan itu hadis ke Kanjeng Nabi yang dikumpulkan dan disadur menjadi rangkaian kejadian dari awal kehidupan sampai nanti akhirnya. Di situ ada menceritakan fase-fasenya. Nek wong jeli saiki ya mungkin wis ngerti ya, iki fase apa. Nek cara tak amati kula secara pribadi kan di hadis itu mengatakan bahwa putra mahkota Arab Saudi itu akan gagal dilantik karena tersangka pembunuhan. Memang Allah. Putra mahkotane sing asli kan dieksekusi mati tuh. Saiki iki raja sapa jenenge? Sapa saiki rajane Arab Saudi iki sing ndek Manchester City iki sapa? Sapa to? Syekh Mansur iku kan. Sing saiki iki rajane Arab Saudi iki sapa? Sing cah nom kuwi lho. Lah iku kan sepupune asline iku. Sing asli putra mahkotane kan mati tuh dieksekusi karena membunuh orang. Oh iya iki. Ben hadis kok ono ya? Aku kan ono. Apa iki wis tekan fase nih? Nek aku ya aman lah, sudah nganten wis anak. Sing urung wis payah wisan aku. Aku yang mikir kesampaianku ya asline. Urung ngerti
carane ndek anak barang kok wis arep kiamat aja sih aku. Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya senenge ndek anak ki lho, nduk ora gawe anak ya, senenge duwe anak. Duwe anak ki seneng ngateng ngene iki asal kesel awak bali yo kelingan anake seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane bahwa kala ngendika sinten Rasulullah alaihi wasallam man mata murabiton fisabilillahi. Man sapane wong mata kang mati sapa man murabiton hale mempertahankan wilayah fisabilillahi karena Allah. Amina mongko aman sapa man minal fazagil akbari saking surprising mengejutkan. Fazak itu kekagetan al-akbari kang luar biasa. Barang siapa kang mati artinya berjuang untuk mempertahankan garis wilayahnya karena Allah. Karena itu wilayah muslim. Maka nanti orang tersebut akan aman dari suatu surprising luar biasa. Luar biasa ini luar biasa mengerikan. Karena suatu saat Allah itu akan memberikan kejutan kepada hambanya berupa perintah yang tidak disangka-sangka. Suatu saat ada orang yang koblas. Kadang mungkin karena tidak sesuai dengan angan-angannya dewi. Ujug-ujug so Gusti Allah itu akan mengatakan, mlebu neraka kono. Padahal itu ngangen-angen. Ketoke amal iki nggon aku ki apik sing tak abot sing apik kok aku diperintah. Lah itu suatu fazak sing akbar. Karena Gusti Allah jelas punya prerogatif tersendiri toh meh. Karena punya penilaian terhadap kita dan suatu saat akan mengatakan suatu surprise yang luar biasa. Salah satunya kono wae mlebu neraka kono wae. Tapi ketika dewi mati dalam keadaan berjuang untuk mempertahankan wilayah, kita aman dari hal-hal kekagetan-kekagetan yang mengerikan tersebut. Wawa hale utawi fazak lah, ini enek penjelasan. Wawa hale utawi fazak, iku ayu maru yang to den perintah sapa man bi kelawan fazak kelawan ayamuru perintah sapa Allah bi kelawan man ilan nari menuju neraka. Wasubatu athaminata wal isrun cabang kang kaping 28 yang kedua tasabat asibat tasabatu fi muharibatil a'da. Sabat iku tetep kokoh tidak mundur konsisten. Fi muharibatil a'da'i yang dalam memerangi musuh wa adamul firori wa adamil firori lan ora anane melayu minha saking muharabah. Qala Allah taala qala ngendika sinten Allah taala Gusti Allah taala. Jadi orang melayu atau tidak mundur, pantang mundur terhadap memerangi musuh itu juga termasuk cabang iman. Akan tetapi IDW iku nek pancen pengen muharabah perang itu harus mengenali musuhnya. Musuh nek zaman biyen iku cetha. Wong kae karena cetha-cetha melawan kita. Dan iki masih berlaku sampai sekarang. Tapi nek kalau murabatoh tadi urung patek ketok saiki. Tapi nek sabat iki tidak mundur terhadap memerangi musuh. Padahal musuh iku iso zahir iso batin. Iso diri kita, iso wong-wong sing pancen secara terang-terangan ataupun sembunyi-sembunyi itu memerangi Islam, aja memerangi EDW pribadi. Nek memerangi pribadinya EDW itu kan ya mungkin karena EDW salah. Tapi iki memerangi Islam. Atau nek EDW memerangi diri sendiri ya memerangi keinginan atau hawa nafsu kita. Iki masih berlaku sampai saat ini. Kadang wong iku tidak kenal dengan musuhnya. Ngertine kabeh dianggap bolo. Sing paling sering dianggap bolo iku nafsu, amarah dan lawamah itu sering dianggap bolo. Karena nafsu iki mengajak kita kepada hal-hal yang sangat menyenangkan. Padahal secara basariah menungso, secara naluriah,
Wong iku senenge sing enak apa ora penak kan? Sing enak. Maka iki nafsu amarah dan lawamah itu akan menyediakan kita pemikiran-pemikiran yang happy. Paling berat nih gini. Nek uang kaitane karo mangan. Pasti kaitane karo jenis panganane, nggone lek mangan, regane. Arahe nafsu amarah dan lawamah itu mengarahkan ke situ. Ayo tuku sing enak, sing larang, sing nggone apik, ajak cewek. Percaya ora Kang sampean? Nalare dhewe ngarahkan ke situ semua. Kabeh ke situ kabeh ora? Bener ora sing tak arahke? Sing tak omongke bener ora? Ketika mengarah ke situ. Wis rampung. Padahal itu tidak sesuai dengan diri kita dan itu pasti jenenge musuh. Karena mengarahkan kita ke hal-hal koyok ngono yang menyenangkan. Padahal kita harusnya itu menahan diri. Udah rampung. Sing cewek mau, wah iki mosok cewek ngejak dolan tok, jak mangan tok. Rugi aku iki. Mengarahkan ke situ. Sing wedok musik ya baline kok rada bengi ya nduk ya, gelem. Nafsu amarah. Lawamae icip-icipe main meneh. Lho iki kan Kang, iki ora saru, iki memang alure koyok ngono kuwi. Hati-hati ya nduk ya. Jadi nafsu lanang iku cok kadang memuncul icip-icip no aja njur nyo cipano, aja ngono nduk. Iki tidak terasa, niki melaku mengalir begitu saja. Sampean ora nyongko sok ndek pikiran tekan kono kuwi nek urung kelakon iku urung nyongko. Dolan tok iku biasa. Kadang iseng-iseng kok gelem wis mengalir terus wis ora bali. Yakin kan aku. Karena nafsu itu memang getarannya seperti itu. Arah kerjane job description-nya kayak ngono wis alon-alon. Alon-alon. Ora langsung ber wae tubruk ora. Kuwi jenenge brutal, teroris. Percaya kalau. Nek sing wis kasep ya lereni. Nek sing urung kasep ya rasa. Karena nek nuruti kaya ngono kuwi iki ora ana rampunge. Kuwi sing lega. Nek sing ndek bojo begitu juga. Kados kula iki tergoda dengan amarah, dengan lawamah seperti itu. Ngertine ora tergoda, malah saya sangat godaane, Kang. Karena sing wis tahu ngerti, kuwi malah pengen ngerti meneh. Kadang nek sing ngerti kan wis ora mesti ngerti ya, Kang ya. Nek sing wis tahu ngerti, pengen ngerti sing liya. Parahe ning kono kuwi, abote ning kono kuwi, maka godaane luwih abot. Kita itu sama-sama dalam godaan nafsu. Maka sabat fi muharibatil ada. Ade pantang mundur untuk memerangi musuh. Itu ya salah satu cabang keimanan. Paling gampang ya musuh awake dhewe iku. Ngertine sampean kadang awake dhewe iku bolo padahal ora musuh. Tandane musuh itu nek wis rampung tugase ning donya iku pisah. Sing jenengane awake dhewe iku pisah. Nek bolo kan ora pisah. Tandane pisah piye ya ragane ning donya, ruwe ning akhirat kono pisah. Berarti dudu bolo kan kuwi. Emang dudu bolo. Maka aja dianggap bolo terus. Bolo ki yo sok wae. Ya ayyuhalladzina amanu hei wong-wong kang padha iman. Idza laqitum fi'atan fasbutu. Idza laqitum nalika nemoni sapa sira kabeh fi'atan ing kelompok wong kafir, fasbutu mongko aja mundur sapa sira, wazkuru lan ilingo sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Ingatlah atau zikira atau nyebuto sira kabeh Allah ing Gusti Allah kasiran kelawan akeh la'allakum supaya sira kabeh mbok menawa-menawa sira kabeh iku tuflihun termasuk wong-wong kang padha menang beruntung. Ayat tegese idza harobtum ya. Nalikane merangi sapa sira kabeh jamaatan ing kelompok kafiratan kang kafir fatbutu mongko aja mundur sapa sira kabeh li kita lihi maring ngelawan jamaah. Inna zamayan hazimu walatan hazimulan ojo mundur sapa sira kabeh wadhkuru lan zikira sira kabeh Allah Gusti Allah wa kabirhu lan takbira sapa sira kabeh ing Gusti Allah halal kita linalikane keadaan perang likai tafuzu supaya menang sapa sira kabeh
supaya beruntung berhasil sapa sira kabeh bimuradikum kelawan karpe ira kabeh minan nasri saking pertolongan wa sawabi lan pahala. Wa subata tasya ta'ala isrun tema kelakang kaping 29. Iku ada'u khumusil ghanimati memberikan 1/5 jarahan atau rampasan perang ilal imami maring pemimpin au naibi utawa wakile imam likai yufarriku supaya memutuskan sopo imam hu ing ada wayab daulan memulai sopo imam wujuban ing memberikan kewajiban minal ghanimati saking rampasan di zaman biyen. Lah iki kadang yang muncul persepsi akeh nek wong barat itu kadang yo elek-elek Islami di sini barang kadang. Kan memang zaman biyen itu ketika perang bahkan ono sing niat biyen kelompok tentara Islam itu ngerti nek nang kono iki bakal dilewati pedagang kafir. Sing kelompok iku merangi Islam. Wah, akhirnya dicegat nang dalan. Barang dagangannya dijaluk kabeh, dijarah. Memang ono seperti itu. Terus hal sing kaya ngono kuwi dijadikan dasar wong-wong sing sosialis, wong-wong kafir kono. Iku ngarani Islam iku kejem banget. Tapi nek didelok ceritane kan pancen enek kejeme nang ngono, tapi kan awake dhewe tidak tahu latar belakangnya. Seperti halnya pemikirannya awake dhewe iki lho. Kadang awake dhewe mambu-mambu pemikirannya wong kafir awake dhewe. Ketika awake dhewe mikir tidak dengan berbagai sudut pandang iku ya niru-niru wong kafir. Padahal dalam Islam dijelaskan jelas ketika dhewe ingin memikirkan segala sesuatu, maka pikirkanlah secara melingkar. Artinya berbagai sudut pandang. Contoh, ketika dhewe mengatakan puasa, hukumnya iku apa? Apa? Nah, iku salah satu pemikiran wong kafir seperti itu. Langsung neng kata-kata wajib. Padahal pakai sudut pandang. Sudut pandang itu artinya kan ada latar belakangnya puasa itu. Wajib itu berarti ya perintah dasar, siji yang diperintahkan Gusti Allah, yang keloro diperintahkan oleh diri sendiri untuk melakukannya. Berarti jenenge nadar. Nadar kan sing perintah awake dhewe to. Itu wajib. Kan ono sunah, ono makruh, ono haram. Ketika dhewe mau melihatnya dari berbagai sudut pandang. Sing tak maksud ngono kuwi. Ojo langsung jadi nikah hukumnya apa? Wajib. Ora apa-apa, kuwi nek jawabane nafsi-nafsi nduk. Sing kira-kira ora betah tenan ngono kae terus nang omah wis ditawani kuwi wajib main. Langsung cake wae. Tapi nek sing gek angen-angen tok pemeneh calone ro ngono haram. Lah wong calone ro ngono kok dadi nganten arep karo wit gedang. Maka penting ya Kang ya. Kita memikirkan segala sesuatu apalagi sok nek dhewe terjun dalam kehidupan sing lebih umum bermasyarakat. Dhewe kan akan dibenturkan dengan banyak sekali masalah sing dhewe itu kadang dipandang dhewe itu orang yang bisa memberikan solusi. Beratnya di situ. Maka kita harus pandangannya luas. Pandangan luas ini satu pengetahuannya, dua wawasannya atau pengalamannya. Itulah yang penting. Karena satu sudut pandang tidak akan bisa menyelesaikan masalah. Tak contohin misalnya. Aku nak ndelok ember iku saka samping, iku bentuke kotak. Iya toh? Tapi nek saka dhuwur iso dirampungi ra masalah kuwi. Aku debat karo sampean, aku ndelok saka pinggir sampean ndelok saka dhuwur. Rampung ra masalah. Kotak bunder. Karena iso rampung. Sudut pandangan ngono kuwi. Kudu dhewe menyeluruh. Oh iya ya jebule nek saka dhuwur iki pancen bunder tenan. Lah kadang jiwa sing kaya ngono kuwi sing dhewe ra duwe Kang, mengakui ternyata aku ki kleru Kang. Jiwa kok ngono kadang tidak duwe. Maka kita harus melihatnya secara sekeliling menyeluruh sudut pandangnya. Ketika dhewe misalnya sok kerja jadi guru, misalnya anak murid rak mangkat sekolah pirang-pirang dino, kadang guru yang tidak mau meneliti lebih lanjut wes diskors wae. Kok ditokke wae. Padahal kita belum melihat ada apa kejadian di balik itu semua.
Ada ono konco janjian teko telat langsung wah nesu, muring-muring, sesuk COD neh wegah. Nah, dia tidak mau melihat ada apa tuh di balik ketidakhadirannya itu. Nah, sudut pandang itu masih seperti itu. Menurutmu misalnya ngeterke mbok neng pasar rak penting menurutmu. Tapi menurut yang lain ternyata mbok niku ngeterke neng pasar, itu ternyata neng omah ono mbahne pengen ngidam iwak entok nek ora dituruti arep bunuh diri. Tingkat kepentingannya menjadi sangat toh. Tapi dia kadang tidak mau peduli dengan hal-hal kaya ngono kuwi kan. Iya. Tuku kayak makanya itulah yang namanya sudut pandang. Tukune HP seseorang yang satu dengan yang lain itu beda kepentingan. Dolane wong siji dengan wong liya, kadang edene kira nyawang kowe wong dolan wae. Entek-entek edit penak men didisko ngendi. Jebule kono nyambut gene karo Google Street. Ya macam gaweane dolan malah nyambut gawe jenenge. Nah, makanya di situ. Nah, itu jenenge sudut pandang. Harus kita asah demikian rupa sehingga dhewe iki wong sing memiliki wawasan sing ya luas lah karena dia menguasai sudut pandang atau perspektif. Bismillahirrahmanirrahim. Pembagian ghanimah seperlimane iku sing pertama wajib iku bisalbi lil qatil al muslim. Pembagian sing pertama iku kanggo wong sing melu perang lan mateni. Salbi itu aslinya merampas ya. Ini ya ketoke arep diarteni wong sing ngrampas ya elek men ya teko wong sing ikut perang. Sing pertama iku suma khamasa yukhamisunuli dipro 5 meneh, dibagi 5. Apa bagiha sisane sing dijipuk 1/5 mau dibagi 5 meneh. Fa'arba'atu akhmasin utawi sing 4/5 iku liman bagi orang hadhara kang hadir sapa man alwaqa'ata ing kejadiane perang yang hadir dalam peperangan biniatil kitali kelawan niat ya mateni wong niat gelut maksud gelut tekan mateni wa ilam yuqatil senajan ora mateni akhirnya. Sing pertama kanggo wong sing perang paten-patenan akhirnya jadi iso merampas. Sing pembagian sing selanjutnya yaitu kanggo di mau tentara wong sing hadir dalam peperangan niate itu pengen ya mateni jenenge perang ora niat mateni tetapi ra entuk lawan akhirnya ora mateni mateni mbah karo merem mbah piye karo perang ora paham. Terus walil juyusi selanjutnya untuk tentara wa ilam syahida tashhadha senajan ora langsung melu dalam peperangan. Musyahid siaran langsung. Tashhad syahida ya syaitu lam tashhadha itu maksudnya tentara ning ora melu mangkat perang ya. Langsung. Lirijali kedua wong lanang lirojili kedua wong tentara sing melaku. Rojil itu sing melaku sikil sahmun sak bagian walil farisi lan penunggang kuda iku penunggang kuda sahmani utawi 2 bagian wal khumusi al baki utawi 1/5 sing keri sisa 1/5-nya bi khumusi sahmin kelawan 1/5 bagian iku lima solihil muslimina kanggo kemaslahatane wong muslim. Kasadit tuhuri kaya dene nutupi lubang-lubang sing korban peperangan ya lubang-lubang tembok remuk. Wa amaratul husuni lan ya mbangun benteng. Summa arzakul qodoi nuli honore memberi honor hakim wal ulama ilan ilmuwan
wal a'immati lan imam, wal muadzini lan muadzin, wasahmun lan sing sak bagian lidawil kurba maring kerabate Kanjeng Nabi, wahum hale utawi dalul kurba iku Banu Hasyim wa Banul Muthalib, lidzakari iku tetep kedue wong lanang mislu hadzil saya ini utawi pamane rong bagian, wasahmun lan sak bagian kulil yatama kanggo anak yatim, wasahmun lan sak bagian kulil masakini kedue pira-pira wong miskin, wal fuqara ilan pira-pira wong fakir, wasahmun lan sing sak bagian iku libni sabili kedue ibnu sabil. Jadi tak weling karo sampeyan Kang, kadang iki terlalu jegadrah. Kaitane ya karo iki, karo susunan urut-urutane wong. Nek diwaca sekilas iku kan urutane sedekah. Di dalam Islam sedekah iku apik asalkan dilakukan dengan cara yang apik dan barang yang disedekahkan apik. Carane apik, lek ngekeki ya tak keki ra tak balangke. Mbok aku sedekah 1 miliar receh tak bleke sampean lah ya klenger. Meskipun iku duit. Meskipun caraku apik, kula nuwun tak wadahi nindang tak keki mbelek kan ya jenenge ra sedekah. Di barange apik, carane ya apik. Urutan neng kono sing tak maksud karena ini sudah terlalu apa yang jegadrah di masyarakat itu kadang nek pengen sedekah itu kudu malah rono-rono, kadang malah neng kono adoh, orang neng dusune dewi kadang malah dibagi neng dalan, wong ora jelas. Padahal nek dewi gelem meneliti lebih lanjut, wong di sekitar dewi itu sebenarnya ya butuh loh. Cara sampean kayak sedekah itu wong neng sekitarnya sampean yo ngarep-arep lho. Maka ngarep-arep tonggo itu akan menimbulkan balak bagi sampean. Pemeneh sampean wong berilmu. Kadang contoh itu, ono wong kerja neng luar negeri kono. Pengen ngekei bantuan cetok-cetok dusune iki yo desane ya butuh. Malah kadang diwehke kelompok apa ngono. Ono kadang. Padahal gen ketok sangar. Si aku melu iki wis melu iki gak wis go bungkus sebar ning dalan. Padahal sampean tidak meneliti bahwa kadang tonggone sampean iku bengok-bengok ora kuat buka lho kan. Makanya nang kono urutan jelas iku dawil kurba. Wasamun lidawil kurba wahum Banu Hasyim. Nek zaman biyen sing jenenge dawil kurba itu kerabate Kanjeng Nabi. Tapi iku kan perang mergo Kanjeng Nabi. Tapi nek kanggo awake dhewe dawil kurba itu sing siji ya kerabat asli, psikologis, adine dhewe, lene dhewe, mbahne dhewe, wakne dhewe. Nek mereka dalam keadaan tidak mampu, kewajiban sedekah yang pertama itu buat mereka kan. Ora kanggo liya-liya. Bar kuwi ketika jebule wis penak kabeh uripe, kerabat meneh sing dimaksud ya kuwi tangga, sing ora ono hubungan darah tapi hidupe berdekatan. Iku ya dawil kurba. Mburine dhewe, ngisore awake dhewe, sampinge dhewe. Itu adalah orang sing paling ngerti keadaane awake dhewe meskipun awake dhewe ora pernah cerita kadang. Awake dhewe wingi madang apa, Senin madang apa, Selasa madang apa lho. Tangga omahe lho kadang ngerti ya. Dan kadang ketika mereka dalam keadaan yang sangat terdesak, ora wani omong tapi wanine mingarep-arep. Ngerti-ngerti kok awake dhewe kok nggih bungkusan 50 dikeke ning desa liya. Mereka akan merana, loro hati dan doa mereka sangat-sangat ngeri. Maka jangan terpancing dengan popularitas karena sedekah. Saiki kan akeh soalnya. Komunitas-komunitas yang mengatasnamakan sedekah tapi wong-wong sing cedak omahe tidak pernah dipikirkan bahkan kerabate. Iku kadang ning ngono iki iso mengurangi sing jenengane keberkahane awake dhewe. Niate apik, tapi carane ora apik. Kayak sing tak omongke mau akhire. Ngono kuwi cara ora apik ngono kuwi. Jangan kira dhewe menengahi iki tidak menyakiti orang lain loh Kang. Karena dhewe wong duwe ilmu. Wong duwe ilmu ora entuk menengahi iki ora entuk.
Nek pengen mengenai rasa duwe ilmu, tapi nek wis kasep duwe ilmu, maka ada konsekuensi. Ketika ide melihat sesuatu sing ora apik, ide kudu beraksi sak mampune. Nek wis beraksi kok ora mampu ide lah, disitulah kek kon menengai. Abote wong ndek ilmu di situ. Maka wis tak kandhaki wingi ide iki saya ndek ilmu ki ya pancen saya goblok, saya bodoh. Ngertine wis nyimpen ilmu disimpen akeh aku ngerti dhewe ngertine bangga dosa. Kewajiban dia menyampaikan apapun sing kaitane karo hukum Gusti Allah. Mbok dhewe paham seperapat setengah itu wajib disampaikan kepada kalangan sing benar-benar urung ngerti blas iku hukume wajib. Goleke wajib, mulange ya dadi wajib. Makane iku. Wallahu a'lam bishawab.